sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten. Panjenenganipun para priyagung jaraning nata, para sarjana sujananing budi, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes pinundi. Langgung-langgung wonten ngarsa panjenenganipun para alim, para ulama, panjenenganipun para kiai, ibunya para ustad lan para ustazah ingkang tansah rinten dalu sumanding kitabing suci wahyuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ingkang dipunaturaken pangadi wirapita swara logis audio. Ugi sampun katingal risang temanten sarimbit ingkang tansah jumeneng jajar wonten ing sakngajengipun gapuraning wisma pahargyan. Keparenga panjenenganipun pangadi busana Vita Makeup saged hamar titesaken risang temanten saribit saged kanthi lon-lonan lumebet wonten ing madyaning pahargyan. Panding pancorot pancorong busananipun risang temanten sarimbit yen to kacandra saya cedhak saya cetha saya caket saya ngalira. Panjenenganipun Bindagus Hendarto dalah panjenenganipun Kenya Ayu Dwi Nurvana Aja Dianti Ikrom SAG ingkang sampun kepareng kanthi lon-lonan lumebet wonten ing madyaning pahargyan. Risang temanten saribit ingkang sampun kepareng sungkem wonten ngarsa panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama, bekti kula kunjuk Kanjeng Rama lan bekti kula katur Kanjeng Ibu. Ingkang kaombiongan panjenenganipun pun sesepuh aji sepuh tewin para kadang kaneman ingkang mijil saking laladan SP Sekawan Blok C Jorong Mekar Mulya Nagari Koto Beringin Kecamatan Tiumang Darmasraya. Panjenenganipun Kanjeng Rama ingkang sampun kepareng paring unjukan dumateng putra putrinipun tirtawaning ingkang mijil saking Kendi Pratala. Kendi wus ngarani lemah Pratala iki banyu wening. Risang temanten saribit ingkang sampun kepareng anjengku sumembah astanipun. Panjenenganipun kadang pisan sutrisna nenggih Kanjeng Rama Barman dalah Ibu Ninuk. Ugi ingkang sampun kepareng katingal tumangkeping astanipun. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh pun sesepuh aji sepuh tuwin para pepunden. Sak sampunipun risang temanten saribit katampi wonten ngarsa panjenenganipun Kang Rama dalah Kang Ibu. Meniki menggah titi laksana adicara ingkang salajengipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saged amboyongna temanten kanthi lon-lonan malaksana minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Panjenenganipun Kanjeng Rama Masirat dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Sriyatun ingkang sampun kepareng hanampi wujudipun selendang kangge amboyongna temanten saribit. Anggenipun malaksana yen to kacandra saben sepecak andhek saben sepecak manoleh.
setelah orang tua tercinta memboyong putra-putrinya yang diserahkan dari keluarga besar Darmas Raya, Bapak Barman beserta Ibu Minu. Kali ini orang tua tercinta ataupun Bapak Sugeng beserta Ibu Sriatun berkenan memboyong putra-putrinya akan menduduki di singgasana pelaminan yang sudah dipersiapkan dari Satu Biru Jasa, pelengkap dalam acara pesta Vita Make Up Wedding Organization. Satu Biru Jasa yang hadir tepatnya dari kawasan Jalan Kapas, Blok F, Kecamatan Ribu Ilir, serta didukung bersama rekan-rekan partner kerja. Kanti lon-lonan keng romo dalagang ibu amboyong nak teman dan saripit. Risang teman dan saripit ingkang sampun katingal kalegahkan wonten ing kursi gading dampar kencono. Keparenga panjenenganipun Kanjeng Rama Masirat dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu. Keparenga panjenenganipun Bapak Barman dalah Ibu sageta anglenggai wonten ing samping kanan kirinipun putra putri panjenengan. Sageta anglenggai wonten ing papan palenggan ingkang sampun samakta. Menika menggah upacaraning unduh mantu. Risang temanten saribit sampun kalenggahkan wonten ing kursi gading dampar kencana. Bopilih wonten kirang tatas titising basa anggen kula matur ingkang kirang nuju prana ing mriki kalunjeng agung sih Samudra Pangaksama. Dumateng pambiwara bopilih badhe nglesanani rantaman adicara saking kepanitiaan wekdal sacekapipun kala sumagaken nuwun. Waktu sepenuhnya kami persilakan untuk rekan-rekan kepanitiaan. Wonten panjenenganipun Bapak Margono, monggo.